Kau niki ya apa rek? Biasa ya. Iki lho, ana 250. Mosok 250, Pak? Iya, kono mana itu gale ya, Tak? Wis ben-ben rene mana ya? Nemen kok arek iki. Wis bapak wis. Nyene iki bojoku teko, wadah muring-muring temen iki. Marian cetu. Lho. Marian cetu ya lah. Ana sing poko. Amit-amit sama Bu Haji. Kan awak kayak ini susah batan ambah. Gimana letaknya saya? Ini lu siapa? Suwan sewu lho, Om. Mari pengalaman saya itu nuwun sewu. Tepangaken mawon kula. Lesda. Wah, jenenge Lesda. Waduh, anake Londo. Pran apa wong biasa nek Lesda iku awake wedi semok ngono. Lah iki napa? Alah wong pokoke trepes. Eh, masih ngeten dadi royokan. Lah sapa sing royok? Awenen nek perapatan Kupang digroyok wong pitu. Iya. Oleh apa? Motil. Pawantes yen. Apa lha apa dek? Apa lha apa? Nyanyian napa napa sampeyan ngedi kula umbolaken. Sak karep sampeyan pun. Ya menyanyi sembarang pokok. Lho apik ngene lho kene kae. Iyalah ngibur arek-arek iki lho. Niki ngeten lho Pak Lik nggih. Nyeluk Pak Lik. Kapan rek bebek. Mboten ngoten. Nyanyian nek masa-masa kini tak kangge muda-mudi ya. Iya ya. Nah niki nyanyian kula. Iya nak ya. Nyanyian langgam, kroncong, cocok kangge sak Pak Li. Kangge Pak Li ya. Iya. Nyuwun sewu lho Pak Li. Heeh. Nggih, nyuwun sewu. Apa? Kula tak menyanyi lho. Ya menyanyi ana. Sing apik lho ya. Nggih. Enak menyanyi apik kok lumayan. Awak dhewe ya melok anu, melok katut. Melok katut. Wong jane menyanyi kok ngomong mawon sih. Lah iya menyanyi sing enak. Nggih, nggih. Sampeyan minggir titik, Pak Le. Iya, kena anu, kena untukku goblok. Pun jane minggir titik nggih. Yes, ayo. Bengawan Solo. Riwari Sekel kok digedrok. Wong sing tepau opo omongnya gak dikejo mana tambah nemen yo an. Wong bengawan sulanjuk riwariwi lho. Riwayatmu ini. Ola apa ta dari riwariwi kok. Nggih niki mawon riwayatmu ini. Nggih, Bun. Niki kula ganti. Ganti. Hebat niki tambahan. Nemen. Nek sampean ngrungokaken nyanyian kula niki, jelas Bun mboten arep mangan. Tambah nemen ya suwe yo. Lho, nek sampean ngrungokaken nyanyian kula sing terakhir jelas mboten arep mangan sampean. Mergo warek. Momo kante-kante. Gadesel sangat kante. Inggang rampeng para saju jayanya sangat benar bikin hati rindu Mariam tutulai sebesar aduh. Enak-enak Mariam Soto. Duki omang legrek pak kula niki. Ongko sewa. Lho ya apa sih? Gila. Masalah minta pinter niki. Ujuk sampe nemen rek. Lho 50 nih. Enggak belum jaman ya. Tak pancal empengmu kondok. sing nanggap kon pancal-pancal lho. Wong becak etok mrene 750 dadak diongkosi 50. Sing ngono rene mesap ha. Wong potong amuk kaya luwak mangap. Kan iku nyelatu ta. Ayo, aku wis kadung kaya ngene. Ayo sabuke ambek telonone dicocol. Ketak. Jangan tarasan kota ya. Tak kaploki lak kapoki. Mangkel ati ambah. Di mana letaknya? Pendina. Ya mboten napa-napa wong saking niku wong nggih geguyonan to. Iya iki lho, iki lho, iki lho. Nggih, nggih. Gawan mulih. Lho sampean tambah 100. Heeh. Matur nuwun lho, Pak. Ya tambah ya. Nggih. Benjing ben sampean tenggen kula tandis nggih, sampean mriko gang kalih nomor 38. Oh, lapor ana. Kula cukur kok.
Iyalah, ngerasakno rumah tangga aku gak siuntek. Durung mari ae ngomong ket mang. Ya apa mari teko musuh. Nah,